Aku nebak isine pandongamu wis tak siapke kadunggo sliramu. Aku ngukir kata-kata romantis sing iso nyenengke kowe sing manis. Saksine donya lan langit gedene rasaku tunggal kamring sliramu. Panjang umurmu, tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik ya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Semerbak wangine ambekanmu gugah rasa tembok gairah manise suara rayuanmu negeske kowe ra iso kelangan aku. Yang tungguku sampean bahagia, katuku terkesan biasa, rong iso ngenehi sing sempurna. Selamat tambah usia, semoga umur panjang, ku harap bisa terkenang sayang. Kau usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik iya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Tak usahake panyuwunmu, tak pasrahke jantung hatiku nganti namoni lelayu sing apik-apik iya sayang. Neng dino istimewa iki tungguku langkah tresno abadi. Iki wis gak masuk akal. Nemu mas sakmene gedene. Iki wis ra peduli bos, ra peduli sopir, ra peduli aku sing kuli, kabeh didom rata. Kowe 1 triliun, bose 1 triliun, bojoku 1 triliun, aku 2 triliun. Ora iso. Kowe kan sekeluarga. Betul. Awake dhewe kudu adil. Loh, tapi aku sing nemu, aku seksi. Lah aku bose kok. Aku luwe. Malah luwe to. Wis to timbang geger, aku duwe panganan enak. Panganan Makasih, apa Yo. ki? Yo. Mana ya? Ya. Mana ayo? Ini luwe. Malah jak mangan. Di panganane sing enak iki. Wah, Iki lho, sing wis tak siapne.
Iki abon gulung Tugu Malang. Oleh-oleh Kota Malang. Kota Kene Malang. akeh kirasane. Uh. Ki ayam pedas. Lagi. Lak jemukne siji nih. Ki sapi super. super. Dirasakne kabeh ya. Iya enak Ki Mat. bagi. Makasih ya. Sama-sama sayang. Ini sing viral kayak apa? Viral. Iya kan nyampleng mantap nyeni porempol marem gue sarapan jalan. Dan seneng ya. Iki lembut dan menggugah selera. Gugah selera tenan iki. Tenan. Yang suara apa kayak? Aduh, Rasido sugih. Piye